Iya. Ngerti dipleteti barang itu. Dipleteti. Lho, nek ora dipleteti ora metu to. Ipit jaringe pit. Ki ketemu sedulur Jawa saka Suriname tapi manggone ning Kayen. Frans iku Guyana. Ya, Frans Frans Guyana. Di penere wetane Suriname. Wetane Suriname. Namine sinten, Pak? Coba. Jenengan namine sinten? Jenenge sapa? Sanep. Jenenge Jawa. Iku Sanep. Oh iya. Jeneng Londo Humphrey. Humphrey Sanep. Ya. Dia lahirnya teng pundi? Teng Suriname. Suriname ya. Teng daerah pundi? Distrik Suriname. Teng Lelidorep. Iya, di Lelidorep Dharma distrik Suriname. Oke. Dalane. Tekranoek. Kau wis tau tekan Tekranoek. Iki Iya, piro nang YouTube Mbak. Ayo. Ngerti YouTube. Yo kabeh ngerti to. Wong seneng dolan ya ngono ya. Sampe to putune. Bisa kepetuk wong Jawa ndini. Pirang tahun teng Guyana? 38 tahun. Niki sepisanan teng Indonesia. Rok pempindo iki. Pindho. Sepisanan tahun pinten? Tahun ini. Ini. Iki ta iki Pak Beni. Aku sih marake aku. Aku disalahi kowe. Saya ora ono sing nama meneh. Nek wong kono iki sugih dhuwit ya saben tahun iso rene. Iki nara kerja ya ora duwe duit. Iya mana ta? Nang ndi? Ana dong. Alah. Ngapa kok pengen dolan ning Indonesia? Loh, apa memang tinggal ya aku nih. Apa memang temen tuh? Aku orang Indonesia marah nemu apa nih? Iya. Lagi apem apa? Apem goreng apa apem godok? Apem bareng. Lah cilikane dikeki apem mbek mae ngerti malian to golek sing apem mentut-mentut. Kayak gini. Biyen sih bae pundi? Kayak diceritani mboten teng iki. Kok bapak ke Sunda ya. Ibu ke Jawa Tengah. Jawa Tengah pundi? Ora ngerti ora temu sedulur. Ke Sunda ya ora ketemu. Generasi kepiro teng Suriname iki? Aku papat. Iki nganu generasi kepapat. Buyute sing kok kene mbiyen. Oh, Mbak Buyut berarti. Buyute. Mbak lahir Suriname, bapake Suriname. Sok diceritani mboten kalih bapake mbiyen simbah le rono mergone ngopo Suriname saka tanah Jawa. Tandur pari to mbiyen nang Lelidorep. Oh, tandur pari. Pari mbek kopi jumpo iku nandur. Lho, mboten melu sing anu kontrak tebu niku. Enggak, ora mau kontrak. Ora. Lho kok beda. Ora kontrak, sorry. Kok beda liyane? Nek liyane kan teng Maringboro biasane. Buyutku teko niken Buyut Wis suwe. Adiyane wis teko-teko. Ceritane pripun kok iso pindah teng Sayen Frans Guyana? Kok pindah rono? Ceritane piye? Nganu pada nang perang iki lho. Tahun 80-an berarti. 80 ya. Terus aku nang Kayen nang Mbak ibuku ngomong rono nggo 3 sasi malih terusan telung muncul mangkon dhisik. Ya ta tegasa biar orok. Oh iya. Kerja apa teng Sayen? Sopir motor gede. Iya. Bas truk nyopoti lengo lawas mobil verval gas oli ya lengo nek kaya nganu nek kerja ning lengo petrol ya nek kerja ning lengo duite akeh mulai iso viral bener ayo to nek wong kene ning ngarani ngombe lengo ya baru ngomong nah wis 50 taun wis ora duwe lengane to mamange entuk sing enom ya duwe lengane Daran mau lanjut teknik sir. Ini betul mana iki. No, lalu repot tuh. Betul ini Indonesia ini. Betul nang Suriname wingi bareng. Oh, wingi yo. Sepisanan dolan Indonesia terus saat ini kepengin Indonesia mergone ngopo kok seneng Indonesia. Lah ngomongnya apa memang mentuk. Nenggone api ndelok ngene ya. Mangane pripun?
Ya mangane padha. Padha wae. Iya, mangane padha. Ngene kaya Suriname to. Ya, ngaram aku seneng barang. Sesuatu. Anake dijak mboten. Atau enggak orang enggak. Karo bojone ta. Dewi Dewi. dolan. Oh. Makane golek apem. Lah iya, ngomongin golek apem sing mondo-mondo ora. Ya seneng aku krungu. Sapa mau jenenge Mas? Mas. Pit, celane pit. Pit. Nah terus Hefri to, bisa kapal. Om Fred undangane Pit. Seneng Jawane. Jeneng omah pit. Jeneng Jawane. Marmin. Ah, Marmin. Mas Fer lah Jawa to. Marmin. Oh, Marmin. Marmin. Setawangane golek apa? Bapaknya jenenge Marmin. Jadi Marmin. Aku ya seneng ya anggar ketemu kanca-kanca Suriname tekan kene tadi. Biyen sepisanan wong Indonesia sing gawe YouTube kan aku Mas. Iya. Wong Indonesia dadi kenal wong Suriname akeh banget. YouTube gue sih di sini Aku tadi nek ketemu melu seneng. Ya, di YouTube lekas-lekas gue sih. Nah, ketemu wong Jawa kan negara ini nek iso ngomong Jawa kaya ya seneng. Kapan bali teng Sayen? 24. Oh, wis sepak ya. Lah kami ngene Paris dhisik. Oh, oke. Nang Paris rong dino meneh anake. Nek isin duwe tempo tak jai dolan aku motor-motor ning dhisik. Mesti kowe kasih urung tok urung tok parani sik. Nek aku seneng ngejaki kanca-kanca iki biasane ning kon story-story. Dadi ning kon sik. Nah, story aku enggak seneng. Apa seneng Aku apa? lho. Tapi wah, lalu mbak mamaku iki story iki kok lawas iku. Iki mudune dinomke meneh mamaku iki. Silakan. Men sehat terus. Iki aku ketemu wong Jawa manggone ning Sening Glidik iki wong. Glidik tenan. Luwi aku glidik. Oh, cucu-cucu golekane apa, Mbak? Lah enake Gusti nggak wong urip piye to? Jawa ora ketok bisa golek apa niki. Anake pira Pak jenenge? Loro. Terus glidik. Iya. Yo lho Joko. Hah? Lanang wedok. Ya duwe anak wedok kawan loro mana. Oh, oke. Nek bojone iki. Oh. Wes gede-gede kabeh. Saiki aku dolan to. Ya. Male ora ndek bojo ya piye meneh. Lho bojone wis rano. Lah kono golek nganu banas sing mateng. Aku golek apem sing nganu. Ya ngerti Bana. Bener lah ya gitu. Ayo, Bana ketak. Sayangnya wis arep Bali nek urung Bali tak jai dolan. Tak rewangi golek mesti itu akeh. Ya to. Mamang iki lho Cak. Wis pengen tak jai terus langsung teko meneh. Hah? Emang? Iya ta? Nah, iya men sampean tau teko aku barang teko. Ya. Hah? Sene teko kontak tak jai dolan. Ya. Bikin problem. Ya, tak jai dolan iki kerep tak jai dolan. Oke, kondak kedawan matur nuwun. Ya, oke. Ketemu. Ya, sok meneh. Lu betok. Ya. Ruces. Ketemu. Dah kapem. Ketemu wong glidik tempat tahu. Sayangnya wis arep Bali. Oke, matur nuwun. Salam ya.